diajeng galuh kok galuh kok berubah diajeng sapa? Andas moro. Oh diajeng andas moro Tapi kula kacang mas. ya marah pun kakak Ini Kang Mas. Kok burung-burung kak. Iki wae topulingan wis cemburu. andas moro kok mentel Yo saking mentelin andas moro Kang Mas yo mari pulang. wis suwe pun kakak tinggal di taman Pamarti Putri. Pur arep gayuh amuk tem. Yo arep cek